Iki aku kon njukukne sentrong. Nek ndi ta sentrong iki Pak Eko? Ya Allah, sentrongnya ndelik ning kono lho. Deloken. Sentronge turu. Kena panas. Iki. Iki sentrongnya. Ya Allah, kepiye lek kon njukuk iki? Iki sentrong, guys. Guys. Ya cukup iki yo ngono lho. Entah sentrong sak inget ya. Untuk ini tidak begini kesal. Terakhirnya kayak makan dulu. Kalau nih lihat punya aku, tapi kok goyang-goyang ya HP ini Pak Eko. Kilo, bujuku noto kalau. Noto apa? Noto apa sama ini? Apa tuh? Noto telek. Oh, noto teleknya. Dipangan sayur jadi ini kan telek. Nya iki lah. Apa tuh yuk? Ya iki lah sentrongnya. Lho sentrongnya wong dilungene lho mbok cekel ae terus piye. Ya piye ku ngelongne deloken to ya Allah, jalan. Nya cepetan. Loh, sentrong wae lombok to. Oke. Sentrong wae lombok. Ini cepetan. Sing rapi ya lek noto. Aku wong rapian. Ora rapi ya, rapian. Ya kecap kan nomor 1. Enggak enak kecap nomor 2. Bukan omongan saja, tapi kenyataannya guyone kayak mau. Nah. Entar to. Nah. Wis seneng lek kancane ompong. Ora ndang to. Guyone pra. Yo alame senyum karo aku sana. Alam lho senyum karo aku. Aku senyum ra butuh lambe, ati yang senyum. Aku bersenyum sama alam kok. Tak kei imbalan wis. Dah, 1000 ya. Kan kena nggih mbok tuku rokok. Temen welek kancane iki. Imbo golekna apa ora? Ya, golekna ta. Ana biyen. Oke.